Karom niku nak cara wong desa, cara wong Jawa niku jenenge bulan su. Nggih napa mboten? Lah bulan suro niku versine tiyang beda-beda. Nak wong awam ngeten iki jare ngira kidul mantu. Mula durawani mantu suro. Soale bareng karo ngira kidul jarene ngono jarene. Nggih. Oh niku keliru Bapak Ibu. Mboten. Lah kenapa wong Jawa nak suro kok dura mantu? Mereka orang Jawa ini duwe tata krama dan dari ulama kiai diceritake karo ulama kiai nek suro aja mantu mergo apa ning bulan Muharram bulan suro pernah kejadian sing menyakitkan hatine Kanjeng Nabi duriya Kanjeng Nabi dibunuh kalian tiang-tiang kafir niku terjadi ten bulan suro. Kanjeng Nabi susah Bapak Ibu, wong duriyae dipateni. Lah nek Kanjeng Nabi ten bulan suro susah, mosok nya sami jare umate Kanjeng Nabi malah mantu. Malah seneng-seneng. Jenenge lan ditata krama. Mulane wong Jawa karena duwe tata krama, suro ora gelem mantu. Menghormati nderek-nderek susahe Kanjeng. Lho ngono. Umpama kok jenengan gelem mantu ten bulan suro, tamu akeh, Bu. Lah kok iso? Ora ana sing mantu soalnya. Kowe dhewe. Nah, tapi ya mau nanti ajak mau jenenge. Masalah Muhammad. Mele bulan suro nak cara versi ini dukun. Nah, versi ini dukun. Niki wulan wayai ngubah pusaka. Ngubah keris, tombak. Niki dikubah ten bulan suro. Mula bapak-bapak kerisnya pun dikubah nang dere. Sampun. Nah, ten bulan suro. Versi ini dukun soalnya. Tapi nek versine ulama kiai bulan Muharram bulan suro bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu. Mulane nek nyang sami kepengin dimulyakno kali Gusti Allah, mulyakno bulan suro. Lah, bulan suro kok iso mulya? Mergo enten dina namine dina Asyura, tanggal sedasa ya niki. Mbah gaman iki. Pripun? 33. Mbah gaman. Engko nek tekan omah. Sebab pokoknya bujuni dek, ngubah gaman dek, ngono. Assalamualaikum Muhammad. Lah, tangga sedasa suro niki, niki dino sing luar biasa Bapak Ibu. Mulo ojo dilewatkan begitu saja. Mulo dulur Karangmalang pinter, wis duwe ilmune 10 suro, khalmah santri, lajeng santunan anak yatim. Nggih napa mboten? Ayo ngaji. Soale iki guwanjarane yo berlipat ganda. Mula Kanjeng Nabi dawuh, dawuh Kanjeng Nabi dirangkum kali sekalipun ulama di syairna. Bi Asyura alaika bil ihtihali. Wa saumin wa salatin wal ihtisali. Ziyaratu salihina wa su'ali rabbi. Wa udmardu wa wasi' lil iyali. Tasaddaq waqra'il ikhlaso alfan ala roksi yatimin mas husani ila akhirihi. Soalnya tasih kata niki terjadi ten tanggal sedoso suro. Diperintah disunah teh nopo sing pertama ten tanggal sedoso suro diperintahkan celaan. Bapak Ibu niki mangke yo saged sesok yo saged kencelahan. Lah nek ora dicelak piye? Masuk angus. Njaluk karo bukaji. Ngoten nggih? Lah nek yang sami do purun celakan di samping itu ganjaran kasiate punya sami mangke setahun sing teko dislametke saking penyakit mripat. Ora ono bawur tetek mrene gak ono ono babar. Cetho. Mula mangke nak bar celakan kepengin tes-tesan pengetesan jangan bercelaan langsung di satu sewu buan ber tetep gitu cetol ini apa betul lo ngotong lajeng wasomin diperintah tentang gas gaso suro ken poso ceritanya pripun kok ken poso mergo Kanjeng Nabi tindakan ten Madinah ketemu tiang Yahudi Madinah tanggal 10 suro yodo poso wong Yahudi ditangkleti kali Kanjeng Nabi. Sampean do poso napa? Lho Muhammad, hadza yaumun adzim. Iki dina agung iki. Nabi Musa perang ngalahke Firaun sak wadya balane.
niki terjadi ning tanggal 10 Suro. Aku bersyukur atas kemenangan Nabi Musa. Kanjeng Nabi lajeng jawab, ana ahakum bihada. Aku lebih berhak poso daripada sampean. Mula Kanjeng Nabi lajeng perintah kali kulia sami umate ken poso tanggal sedoso. Ben ora podo karo posone wong Yahudi. Kanjeng Nabi mulai yaumut tasua tanggal songo wingi. Ben ora podo mula posone wong Islam rong dino. Lah nak mulai ini jenenge tanggal 10 ya ambek setu seso ben ora podo karo wong Yahudi. Nek kulia sami song lakoni poso sedino ten tanggal sedoso suro utawa rong dino niku ganjarane podo karo poso setahun muput. Alhamdulillah. Seneng napa mboten? Ngeten iki nek ora ngaji kan ora ngerti. Yen napa mboten? Lajeng wasolatin diperintahkan salat, salat sunat nih. Wal ihtisal diperintah mulai tanggal sedoso suro ken adus adus tanggal sedoso mulu ana wong duwe lakon mergo keliru ngajine aduse pendak 10 suro ya wis anggune karo weduse wis padha. Nah niku asline keliru, sing mesti ya setiap hari adus, cuma tanggal sedoso suro ken adus 10 suro. Kasiate yang sami mangke tambah sehat awet nom. Amin Allahumma. Amin. Dadi awet nom ngono, nom terus ngono, ujug-ujug mati ngono to. Ya matur. Waalaikumsalam, aman. Lajeng diperintah mele ziaratus solihin. Wa su'al rabbi. Kan ziarah ning makome tiyang-tiyang kang saleh kados mbayai santri. Mbah Sunan Kalijaga, Raden Sahid, Kanjeng Sultan Fatah, Mbah Mutamakin Hajen, wis pokoke wali-wali lah. Utawa sing tasih sugeng Romo Yai Romo Yai. Ten mriku wa su'ali Rabbi nyuwun donga kang njaluke kali Gusti. Niki diperintah Pak ten dasal soso suro. Wa Umargo diperintah mele tanggal sedoso suro kon nilii wong loro. Golek wong loro. Nek biasane iso nilii wong loro setunggal mawon iku padha karo nilii wong loro sak ngalam dunya. Walah guanjarane kaya apa? Salam ngetanu ya. Mana sesok digulei tanggane dulure sing loro tilii ngoten nggih. Lah nek ora ana wong loro piye? Dempet ya. Alah gampang, jenengan ning rumah sakit mesti ketemu. Gelem-gelem lho jenengan sinten kok nilii kula. Anggere disangoni ra yo seneng nggih apa mboten? Lajeng wa udmardo wa wasik lil iyal diperintah mele tanggal sedoso suro ken mayoran. Iki penting Pak. Mayoran ini penting tentang 10 suro. Ojo kok tanggal 11 malah mayoran, tanggal 12 malah mayoran. Yo kena tapi ora diperintah. Sing diperintah tanggal sedoso. Misale mangke dalu saure sing enak-enak, sesok bukone sing enak, iku termasuk mayoran. Biasane kok jenengan nek dahar lawahe werna loro, 10 suro werna 7 ora apa. Misale cumi-cumi ana, urang ana, bandeng ana, ingkung ana, bebek, ayam, ngono, neh nopo, sate, komplit. Rapopo mayoran. Soalnya diperintah nih. Sepiro, jenengan ngetok no model kanggo mayoran terus sedoso suro. Iki mangke bakal diganti kali Gusti Allah. Setahun sing arep teko, saben dina digawe mayoran kali Gusti Allah. Misal, jenengan nyenengke keluarga Pak. Sesuk niku biasanya jatahnya sedino, bantuannya 100 misalnya. SD nyoh iki 1 juta. Terus entek Mas. Yo entek. Wah, bojone seneng apa mboten kira. Wah, mbok 10 surat terus yo enak ya. Wah, kira nang omah kebuak mayoran. Kok entek 1 juta, Pak? Setahun sing arep teko jenengan didamel mayoran kali Gusti Allah senilai 1 juta setiap hari. Jos napa mboten iki? Percaya napa mboten? Syaratnya kudu yakin. Ra yakin ra dadi. Ngene iki ana sing muni ngene, alah ngono kuwi tau tak lakoni. Tak entek-entekke 10 suro bar ra ono apa-apa. Lah ora yakin kok. Lho ngoten, kudune yakin. Ngeten iki ya tak jajal bolak-balik, Pak. 10 suro aku tetep mayoran. Ra kita nggo ra didit iki ra urusan wong wedok ora perlu ngerti, Pak. Aku bisa tenan ora didit yo utang. Sing penting bojoku kan guyu guyu. Ngene apa ten? Ya nah, aku soalnya gue di mayoran terus karo bisa setahun no. Tapi kosok bali ini 10 suro kok ngerendis
Pecengas raketakete pawaan setahun sing ngarep teko ngrendis terus sak kene iki lho iki aku mau aja main-main lho iki. Masalah Muhammad. Mula mangke to Bu, bapak kok meneng ae tekan omah. Alah pitik sawut, entok sawut. Wis nges kabeh. Mayoran. Nggih wedhus sembleh ora wis. Mayoran. Mengko setahun sing arep teko, mayoran terus urip njenengan. Amin Allahumma. Amin. Iki ana sing buatin kene ngejak kere ya iki. Lho kok ngejak kere, ngejak sugih iki. Cak maliter, ono kiai yang ngejak ngiret, aja mbok ndang neh, Bu. Ramain iki. Engkar awake dhewe medhite kaya ngene meneh karo wong liya. Lah mayoran sing mangan anake to, bojone to, paling mencelat ya makane dulure to. Yo jek medhit to. Ha yo wis pawakan ne. Masalah Muhammad. Lajeng diperintah mele tentang dasa sura tasodak diperintahkan sedekah. Waqra'il ikhlas wa alfan. Diperintahkan maca surat ikhlas ping 1000. Nah, tadi kena jiran lampai ya, gue beri nyoto ya, kau mau terus dilu tangi tancap. Ada. Surat rampung sebengi, sesok terus ke surat ikhlas ping 1000. Allah roksi yatimin mas Husani. Diperintah melihat tentang dasar sesuruh, kan ngelus-ngelus si Raya nak. Ya sepoi dilus-lus rambutnya diusap-usap ngoten bapak. Tapi ya cukup mau lus-lus tok. Jelas lus-lus lus rano apa-apane. Hasil anak yatim mengeluh tuh ya. Mbak aku dadi anak yatim tak gebyak kan. Momo halah lus lus rano apa-apane. Ya maksudnya bar terus diamplopi ngoten lho nggih. Ya ben seneng. Nek kuya sami niki mangke bapak ibu kok gelem mikirke kebutuhan anak yatim. Wah, wanusen ing dunyo langsung ketok pak. Yurfa'u anhu dekol ais kerupekane urip langsung dihilangke kali Gusti Allah. Mula nang jasa mi kok urip kok rupek, sumpek, rezekine seret. Ya golek anak yatim. Sudah nawa. Diwangi kesusahane anak yatim. Yo ngono. Niku janjine Gusti. Mula memek sing diri dari Gusti Allah. Memek niku ngertos memek. Gule pesugihan iki lho. Tapi diri dari Gusti Allah. Gule anak-anak yatim. Bantu. Oh, ngoten iki bonus ning donya langsung ketok, Pak. Ning akhirat ya ruju minat dunya ila bil iman ya sami mangke metu saka donya mesti nggawa iman. Sangar napa mboten? Terakhir ya khuluna jannata ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Besok wong sing nyantuni anak yatim, sing perhatian karo anak yatim, bahkan berani nanggung kebutuhan yatim. Yadkhulunal jannata ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, besok mlebu swarga saran-saran kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampai dawuh, ana wa kafilul yatim hakataini fil jannah. Aku karo penanggung anak yatim ning swarga kaya driji loro iki saking cedheke. Rabuane. Mulane niki wis kalkulasi. Urip kan kudune kalkulasi. Misalnya jenengan dulu iso kaji ya ditayang ya kita ora iso kaji ya wis lah melu-melu nanggung kebutuhan anak yatim podo-podo nih niki misalnya podo-podo ana wong koja kaji mabrur jenengan ora tau kaji tapi nanggung anak yatim podo-podo kabul besok ning swarga Pak niku ter-teran dhuwur karo penanggung anak yatim. Lah kok iso aku didalili Haji mabrur swarga, tapi swargane ndi durung jelas. Swarga soalnya kata. Mboten swarga tapi kan ora jelas. Tapi nek penanggung anak yatim, jejer kanjeng-kanjeng Nabi. Jelas apa mboten? Swargane kanjeng Nabi mesti swarga firdaus. Berarti penanggung anak yatim besok ning swarga firdaus. Mantep napa mboten? Mantep. Iku lagi nanggung anak yatim. Nek jenengan wani trek-trekan, mana sih san gue pet? Ayo oke. Wani nanggung sih san mana ya? Ngoser ya. Ini ki ibu-ibu, wake ane ki ane ini. Sakarepmu, deh aku kan juga cerita nanggung anak ibu kau yang ngono mana ambil mana ngono lu. Masalah Muhammad.
urip wedi ngah iki jajan. Iya Allah. Ngono wis ning kuburan kaya bengok-bengok njaluk urip neh. Nah malaikate pret ra ngono. Iya Allah. Niki mulo piye kula njenengan sami iki ben dora lewo karo anak yatim iki piye? Oh ngeten iki iblis pinter, Pak. Mulo Nabi Isa nanti kepanggil iblis ditangkleti. Iblis, iblis. Dalam Nabi Isa. Ora sampe nak mloka mlaku kok tanganmu tengen ana madu, tanganmu kiwa ana kok racun. Tanganmu kiwa ana awu. Iku kanggo apa iki? Wah, rahasia iki Nabi Isa. Rahasia apa gayamu iki lho. Tak takoki rahasia. Nggih, nggih, tak jelaske. Rahasia asine iki. Kula nggawa madu ngeten iki, Nabi Isa. Kula mlampah-mlampah teng gang-gang, makke kok ana ibu-ibu do njagong. Ha. Maduku tak buka. Tak tutul brijiku tak leletke ning lambene. Tak leleti madu lambene wong wedok-wedok kuwi. Ya terus maksudnya, yo ben jagong terus ben kuat, ben kecap-kecap terus. Mulane ketemu kancane, mbok sak jam ra krasa. Jagong karo dulure 2 jam ra krasa, meneh karo tanggane, masa ya kan masa alas. Kuwi dileleti karo iblis mulai arep mandek ra iso lambene. Ngepres tuh barang aku nak ditinggal lu kancane dengkulnya kumat lelah siki sing awu iki biya mas sing awu nah, sing awu niki kulo nak melampah-melampah kok kepanggih anak yatim wah awu ini kita tak buka wadiak ke lainnya yatim ben wong wong ini ku nak nyawang anak yatim sebel ben orang di rosa welas soalnya wong gak welas karena anak yatim bahaya Nabi Isa. Suarga tiang kalau mau. Nah mulanya sampai ten Quran ini kan aro'aital ladhi yuka dibubidin sopo ke pendusta agama padalikal ladhi yadu'ul yatim wong sikra lewa karo anak yatim. Tuh, pendusta ini bapak ini mulanya beruntunglah bersyukurlah punya asami sing ijek merhatike kebutuhan anak yatim syukur wani nanggung anak yatim murake ya siji lah budi. Bule anak jenengan yatime pinten? 3. Ya wis aku melu siji ya. Ya siki nggo, ndal sasi tak bantu siji anak yatim. Ngoten. Alhamdulillah Muhammad. Nah niki mangke insyaallah langsung ketinggal ning donya bonuse ketok ning akhirat besok trek-trekan menangan. Lho ngoten. Lho nek kepengin menangan so ning akhirat, eh sana yatim diopeni. Wani makane sisan malah tambah jos. Selalah Muhammad. Tekan diri mulah ra barbar kon iki. Lajeng diperintah melih tangga sedasa suro ken ngiring jenayah. Oh, kon golek wong mati berarti. Lho ngoten. Wah, kok sesuk ana wong mati? Wah, jenengan derek ngelayat niku. Wah, padha karo ngelayat wong sak alam dunya. Dobar. Wah, iku jos iki. Tangga 10 tapi yo mulai malam iki sesuk ana wong mati. Karena pateni. Lah yo maksude kula ngeten maksude kula ngeten. Yo sing iso dilakoni ngoten nggih. Sing mungkin dilakoni. Kaya adus celakan, ngusap-ngusap anak yatim sing iso dilakoni. Sing ora mungkin yo ora usah dilakoni. Contoh, ndelalah sesuk kok golek wong lara ora ana sing lara. Ora usah ning rumah sakit, ora usah. Wamer. Yuk rombongan yuk ning rumah sakit. Pak yaine iki bengi mongkon rombongan anak gue lah. Ya iya. Ya wis alhamdulillah dulure do waras. Tanggone do waras, ngoten nggih. Bapak-bapak pengumuman, sesuk kok ora ono mati yo alhamdulillah. Aja terus jago lha piye Kang, ora ono mati mateni wong piye? Wah, yo kasus aku malah. Ya alhamdulillah ora ono mati ngoten nggih. Aja mateni wong tenan lho Pak, aja lho Pak. Ngajiku kena salah tangkap. Ora ono mati iki berarti mateni iki gitu, ngoten. Wah. Oh niki pun setengah rolas punjul sithik niki Pak Bu. Yes niki nak masalah hal Mbah Yai santri yo intine ten mriki Bapak Ibu. Punya sami niki nek gelem ngekoli Mbah Yai santri niki berarti matur nuwun kalih Mbah Yai santri. Dalilin di malam yaskurin nas lam yaskurillah wa may yaskurin nas yaskurillah
Nek kuliah sami kok iso matur nuwun karo peparinge sepodo-podo. Mbahya santri niki bubak ya iso dukuh mriki nggih. Iki tinggalane mbahya santri lho. Kok kuliah sami iso matur nuwun kali mbahya santri contone dalu niki. Berarti kuliah sami sejatine iso bersyukur kali Gusti. Lah nek kuliah sami kok wa malam yaskurin nas. Kuliah sami ra iso matur nuwun karo peparinge sepodo-podo. Ya berarti kuliah sami ra iso matur